Harta palwon uting ranu Tresing karsaning sun dening kanyut manis siling Gusti roning kamal mirah ingsun semira tu ing nguni sijataken ing Narmada Antarja lan kowe Antasena inggih wonten dawuh timbalan Rama Kyai wonten dawuh timbalan Rama Kyai ana apa Pak kowe kabeh tak timbali ana perkara sing kudu tak kandhake marang anak-anak kabeh wonten wigatos menapa Rama dene benih kalian adat saben Rama Werkudara nimbali dhumateng ingkang putra tetiga jane ana apa to Pak ora kaya padatan kira-kira kok kaya ana rembug sing wigati kuwi jane ana apa to wah rungokno cukup sing cepet wae aku arep mantu nuwun sewu Rama Kyai badhe kagungan kersa mantu menika ingkang badhe dipun palakramaken sinten Rama Kyai wah cah goblok anakku telu loro wis padha duwe judho kabeh Gatot wis bebrayan Antarja wis bebrayan ning siji iki sing durung gelem nganti saiki mongko aku saiki wis cantol rembug karo Jlamprong adikku aku arep besanan karo Jlamprong sik Pak Bapak Werkudara kok ngendika nek besanan karo Paman Janaka. Kamangka sing ditujuki aku. Aku arep tak jodohke sapa e? Wah. Kowe arep tak jodohke anake Jlamprong sing jenenge Janakawati. Pak. Aku tak matur ya, aku tak kandha. Sing jenenge urip bebrayan jejodohan kok bapak ki ora taren-taren dhisik karo aku nek kudune nek ditareni dhisik dirembug dhisik ora kok ngerti-ngerti bapak dhewe sing wis rembugan karo Paman Janaka sing rabi bapak dhewe wae aja aku Cahidan kowe dhewe kuwi sing durung rabi ha iya nika ora kanggo rembugan kakangmu loro kuwi ora tau tak tareni dhisik ngerti-ngerti tak jodohke nyatane ya uripe tentrem le bebrayan ya seneng nek aku nduwa kersane Bapak Werkudara piye
nek ora gelem manut sing dadi karepanku minggat kono. Wah, keras. Wong tuwa ngene iki jan anake do stres kabeh. Gelem apa ora? Prayogane Dimas Antasena manut wae marang kersane Rama Werkudara. Dimas. Iya Dimas. Dimas Antasena Jandawa kersane Rama Werkudara. Ya aku ki jane ora arep duwa ning sing tak kuwatirke iki ya nek si kuwi Jenakawati ki seneng karo aku. Wong aku genah ngerti kaya ngene kahananku. Aku ki bocah sing ra duwe subasita, ndodhok wae aku ora iso. Ya nek Jenakawati ku seneng karo aku. Aku wis rembukan lo Jlamprong, kupen dirih-rih karo Jlamprong supaya Jenakawati ngladeni kowe. Piye Antasena? Wah, prayoga manut wae Dimas. Ya wis aku tak manut. Timbang kesuwen le rembugan. Ya wis, aku manut kersane Bapa Werkudara. Ya wis. Yen ngono ayo tumuli budal. Disamektake kae. Kegawan kaya dienggo sranane wong Jawa. Ya, aku ra udu lho, Pak. Ora perlu mikir kabeh sing baku kowe gelem. Aku wis trima ya. Nggih, Rama menawi mekaten kula kalian Kang Mas Antraja kang nyamektaken samudayanipun. Monggo enggal kula dherekaken pumuju wonten ing Madukara. Ayo.